Bateh pitung jenazah korban tabrakan nok Gresik dikubur bareng-bareng nok Kabupaten Tuban. Mergo wis gak duwe ahli waris, sak keluarga sing dadi korban kecelakaan kuwi mang dikubur sak nggon. Kuwi mang mergo warga ben luwih nayoh pas ngubur. Pitung jenazah korban tabrakan nok Gresik dikubur sak nggon nok kuburan Desa Tuwirwetan Kecamatan Merak-Urak Kabupaten Tuban Kemis bengi. Pitung korban sing ijik bateh iki dikubur jejer kanggo menakno warga sing ngubur. Nok sak nggon kuburan dikei ampingan boto dadi wates. Ya Allah, ngesakno caca. Saurunge dikubur, kabeh jenazah dideleh nok omahe sik, terus digawa nok masjid kanggo disolatno. Ketok kabeh sing nglayat padha ngebeki latare masjid. Teko keterangane Bayan, Desa Tuwirwetan Mbah Bisri korban dikubur bareng dadi siji mergo sakwise gak duwe ahli waris meneh alias wis pedhot ahli warise. Identitas korban yakuwi Ahmad Basuki 49 taun, bojone Wiwik Sunarti 43 taun, terus anake Muhammad Al-Fatih 3 taun karo Hafiz Ganda Wiharja 17 taun. Besar 26 taun sing bojone wis mati saurunge. Pakane Muhammad Akib 26 taun sing jerene saurunge bar lamaran. Terus Lislika 54 taun liane Muhammad Akib. Diberitakno saurunge mobil Isuzu Panther tabrakan karo bis Rajawali Indah nok Kabupaten Gresik. Mergo tabrakan iki wong 7 rombongan umroh teko Kabupaten Tuban mati nok nggon. Ziki Muhammad, Husni Mubarak, CTV Tuban.